diapuranmu to, Cuk. Wis ra ketemu, Cuk. Apa iki terus sabare? Yo ape-ape wae, Cuk. Apa, Cuk, awakmu ning kene, Cuk? Aku nyeleket. Kanggo apa? Kanggo ngaji. Yo wis, ning kene, Cuk, yo. Oke, siap. Susik. Iki, Cuk. Ape lak gawe apa iki? Mau ngaji rek. Lho lah iki ana apa to, Cuk? Kamu kresek iki ora iso nyawang buri to. Gak apa-apa, yo. Yo. Aku mau nyawang guri Dari rek. ini to, Cuk. Karena Karena masa lalu terlalu menyakitkan.